Ayo Mbak Miyori kene. Duet runduk niken. Ayo. Mumpung ketemu, mumpung ditemoke karo Kamas Jani. Ayo, iki mumpung ana. Sok kapan ketemu ora kaya saiki iki. Kene sayang, kene. Ayo. Mbak Miyori Lestari apa lho Mbak? Oh. Wah, gila. Iki arep mesti kok injih. Lestari apal, Tuti apal, Endang apal. Sinten niku? Mbuh. Ketoke Dasawisma itu. Monggo diaturke. Monggo. Ya, ngene. Ya Mbak Miyori. Ayo, tak delok ya, tak sawang. Monggo Mas. Dijogeti ya Pak De. Mas Tato. Ayo no, Mas Daring kudu joget no. Nek ora ki kamera ki sepi. Aja nganti ana blocking kosong ki aja. Kowe kurang akeh to kamera sakmu akeh kok sepi lho. Gambare. Maksudnya isene kuwi lho. Isene. Kok tuwa gambar unggul. Ora karo kobe kok ora Liwat saka 10 streaming sing bengi iki betul. Nggih, kaestu. Pokoke somben aku kari ngethoki wae. Ngapa kok diamputasi kuwi? Biasane yo kok ya mung 5. Lah kok iki malah 10 luwih sing nggih. Nggih lan ugi ngapunten ya mau nek ana layang lumantar WA sing dereng saged kewaos amargi nggih pancen niki tumpuk kathahipun. Wase sedaya matur nuwun atensinipun lewat WhatsApp ugi mapan wonten ing streaming. Niku mbok bilih wonten sing ngersake lagu. Nyuwun pangapunten sing penting bengi iki bahagia bersama. Ngoten nggih, Mo? Ya bener ha. Akeh kekurangane disuwun nggih pangapura karo para pirsawan kabeh wae. Nggih. Iki sak donya padha nonton awake dhewe. Nggih. Monggo pun aturaken. Monggo. Lagon yang terakhir. Monggo, Mas. Sampai
matur nuwun Mbak Yori. Nggih, Makasih nggih. semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin, amin, amin. Nggih. Amin, amin. Wah, nyanyi karo Niken betapa bahagianya. Mbak Niken matur nuwun ya Mbak Niken sukses selalu. Terus nuwun, Mas. Nggih, telepati sedaya ngapunten nggih Mbak Niken. Nggih, Pak. Nggih. Kamasdanipun Semar nyuwun pangapunten kathah kekirangan saha papanipun. Matur nuwun kepareng nyabaraken penggali ningali Semar sing pun bongkok ngeten iki.